Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa a'da alaina bi barokatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Wa amma dunnah lan anapun utawi lapat dunnah wa aqwatuha lan pira-pira dulure dunnah. Fa innaha mongko iku sak temene dunnah wa aqwatuha iku tatkulu manjing apa dunnah wa aqwatuha ba'das tifai fa'iliha ing dalem sakwise nuhoni fa'ile dunnah wa aqwatuha ing dalem sakwise memenuhi fa'ile dunnah wa aqwatuha alal mubtada'i ing atase mubtada wal kubari lan kubar. Fatang sibu mongko nasupake apa dunnah wa aqwatuha huma ing mubtada lan kubar ala annahuma ing atase sak temene mubtada lan kubar iku maf'ulani dadi maf'ul karuni laha maring dunnah wa aqwatuha wahia utawi dunnah wa aqwatuha iku nau'ani ana rung werna akaduhuma utawi salah sijine nau'ani iku af'alul qulub sing nomor siji af'alul qulub wahia utawi dunnah wa aqwatuha iku donantu lapat donantu maknane yono sapa ingsun wa kasibtu lan lapat kasibtu maknane yono sapa ingsun wakiltu lan lapat kiltu maknane yono sapa ingsun wa ru'aitu lan lapat ru'aitu maknane yono sapa ingsun atau ngiyakinake sapa ingsun wa alimtu lan lapat alimtu maknane yono sapa ingsun atau ngiyakinake sapa ingsun wa ja'amtu lan lapat ja'amtu maknane yono sapa ingsun wa ja'altu lan lapat ja'altu maknane yono sapa ingsun wa kajautu lan lapat kajautu maknane yono sapa ingsun wa adattu lan lapat adattu maknane yono sapa ingsun wahab lan lapat hab maknane yono sapa sira wa wajadtu lan lapat wajadtu maknane yono sapa ingsun atau ngiyakinake sapa ingsun wa alfaitu lan lapat alfaitu maknane yono sapa ingsun wa daraitu lan lapat daraitu maknane yono sapa ingsun atau ngiyakinake sapa ingsun wa ta'allam lan lapat ta'allam bimakna iklam kelawan nganggo maknane lapat iklam maknane yono sapa sira utawa ngiyakinake sapa sira lapat donantu kasibtu wakiltu ru'aitu alimtu ja'amtu wa ja'altu wa kajautu wa adattu lan lapat hab wa wajadtu wa alfaitu wa daraitu wa ta'alam bimakna ilam
bimakna iklam itu menunjukkan af'alul qulub. Naku donantu Zaidan ko iman. Umpamane contoh lapat donantu yono sapa ingsun Zaidan ing Zaid ko iman ing wong kang ngadeg. Wa kasibtu lan yono sapa ingsun Zaidan ing Zaid aliman ing wong kang alim. Wa qauli syairi lan dawuhe Kiai Syair Bakar Towil kasib tutuko wal juda koiro tijarotin kasib tu yono sopo ingsun atau ngeyakinake sopo ingsun atuko ing wedi Allah wal juda lan luman koiro tijarotin ing luwe bagus-baguse dagangan. Wakil tu lan yono sapa ingsun amron ing amr sakison ing wong kang jegereng ing wong kang melotot mripati. Wa qaulihi ta'ala lan dawe Allah ta'ala surat Al-Ma'arij ayat 6 lan 7. Innahum yarunahu ba'idan wa narahu qariban. Innahum sak temene wong-wong kafir iku yaruna ngeyakinake sapa wong-wong kafir hu ing adab ba'idan ingkang adoh. Wa naro lan ngeyakinake sapa ingsun Allah hu ing adab qariban ingkang parek. Surat Al-Ma'arij ayat 6 dan 7. Wa qaulihi ta'ala lan dawi Allah ta'ala. Surat Al-Muntakana ayat 10. Fa in alimtumuhunna mu'minat. Fa in alimtumu. Mongko lamun weruh sapa sira kabeh. Mongko lamun ngeyakinake sapa sira kabeh huna ing pira-pira wong mukmin wadon mukminat ing kang padha iman kabeh. Wa nakwi ja'amtu Zaidan sodikon. Wa nakwi ja'amtu Zaidan sodikon. Lan umpamane contoh lapat ja'amtu yono sapa ingsun Zaidan ing Zaid sodikon ing wong kang temen. Wa qauli syairi lan dawe Kiai Syair Bakar Kofif Za'amat ni saikon walastu bisaikin innamas saiku man yadibbu dabiban. Za'amat yono sapa wong wadon ni ing ingsun saikon ing wong tuwa ing wong usia lanjut. Walastu lan ora ana sapa ingsun iku bisaikin kelawan wong tuwa atau kelawan wong usia lanjut. Inna masaiku angin semestine. Inna masaiku angin semestine utawi wong tuwa iku man wong yadibu kang lintu-lintu kang timi-timi kang gremet sapa man dabiban kelawan melaku gremet kelawan melaku lintu-lintu. Wa qaulihi ta'ala lan dawi Allah ta'ala surat Az-Zukhruf ayat 19. Wajalul malaikatal ladina hum ibadur rahmani inasa. Lan dawi Allah ta'ala surat Zukhruf ayat 19. Wajalu lan dadusake sapa kufar. Wajalu lan nikotake sapa kufar atau yono sapa kufar. Wajalu lan nikotake sapa kufar al malaikata
ing pira-pira malaikat alladzina rupane malaikat hum kang utawi malaikat iku ibadur rahmani kawulane dat kang welas inasan ing pira-pira wadon. Wa qauli syairi lan dawe Kyai Syair Bakar Basit kot kungtu akju aba amrin ako sikotin kata alamat bina yauman mulimmatu kot kungtu teman-teman ana sapa ingsun iku akju ya ana sapa ingsun aba amrin ing bapak Amr ako sikotin ing dulur kang kena dipercaya kata alamat sehingga temurun bina kelawan ingsun yauman ing siji dina apa mulimatun pira-pira blai kang temurun. Wa qaulil akori lan dawu kang weneh Bakar Towil fala takdud dil maula sari kaka fil gina walakin namal maula sari kuka fil udmi. Bakar Towil fala takdud mongko aja yana sapa sira al maula ing kekasih sari kaka ing wong kang dadi sekuton sira ing wong kang ngancani sira fil gina ing dalem tingkah semuge walakin namal maula lan tetapine kekasih iku sari kuka wong kang ngancani sira fil udmi ing dalem tingkah fakir ing dalem tingkah kere. Wa qaulihi lan dawe Kyai Syair Bakar Mutaqarrib fakultu ajirni aba malikin wa illah fahabni imro'an halikan. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun ajir nyelamatake sapa sira ni ing ingsun aba malikin he aba malik wa illah lan angin ajirni fahab mongko yono sapa sira ni ing ingsun imro'an ing awa-awaan halikan kang rusak. Wa qaulihi ta'ala lan dawe Allah ta'ala surat Al-Muzammil ayat 20 tajiduhu indallahi huwa khairon tajidu mongko bakal nemu sapa sira kabeh mongko bakal yono sapa sira kabeh hu ing peparing ing dawahi ing dalem ngersane Allah huwa yo peparing khairon ingkang luwih bagus. Wa qaulihi ta'ala lan dawe Allah ta'ala surat As-Suffat ayat 29 innahum alfau aba'ahum dollin innahum sak temene wong kufar iku alfau podo nemu sapa kufar podo yono sapa kufar aba'ahum ing pira-pira bapake kufar dolin kali podo kesasar kabeh. Daro itu Zaidan ko iman daro itu yono sapa ingsun Zaidan ing Zaid ko iman ing wong kang ngadeg. Wa qaulis syairi lan dawe Kyai Syair Bakar Towil durital wafiyal ahdi ya urwa faktabit fa innaktibaton bil wafai kamidun. Durita diyakinake sapa sira
al wafiyal ahdi ing wong kang nuhoni janji ya Urwah he Pak Urwah he Kiai Urwah faktabit mongko kepingin sapa sira mongko ngalap manfaat sapa sira kepingin yo kena yo faktabit mongko kepingino sapa sira atau ngalap manfaat sapa sira fa inaktibaton mongko sak temeni kepingin bil wafai kelawan nuhoni janji iku kamidun kang dipuji wa qauli sairi lan dawe Kiai Sair bakar towil ta'allam sifaan nafsi kohro aduwiha fabalik bilutfin fit takayuli wal makri ta'allam ngiyakinaki sapa sira sifaan nafsi ing warasi ati ing marine ati kohro aduwiha ing oleh ngalake musuhe nafsi fabalik mongko bangetake sapa sira bi lutfin kelawan alus fit takayuli ing dalem rikadaya wal makri lan ngerika faida kana lan ing dalem nalikane ana apa duna lapat duna iku bi makna ittahama kelawan nganggo maknane lapat ittahama salah cipta atau menyurigai artinya menyurigai curiga waru'a lan ono apa lapat ru'ah iku bimakna absara kelawan nganggo maknane lapat absara ningali wa alima lan ono apa lapat alima iku bimakna arufa kelawan nganggo maknane lapat arufa maknane alima ngerti atau weruh lam tata'adda ora milang ora mutaaddi apa lapat duna illa maf'ulin angin maring maf'ul wakidin kang siji nakwu dunantu zaidan umpamane contoh lapat dunantu nyurigai tatawa yono sapa ingsun atau nyurigai sapa ingsun ya kena bimakna itahama lapat duna bimakna itahama dunantu nyurigai sapa ingsun zaidan ing zaid bimakna itahamtuhu kelawan nganggo maknane lapat itahamtu nyurigai sapa ingsun hu ing zaid waru'aitu lan ningali sapa ingsun zaidan ing zaid bimakna absortuhu kelawan nganggo maknane lapat absortu ningali sapa ingsun hu ing zaid wa alimtu al mas'alata lan contoh lapat alimtu weruh sapa ingsun al mas'alata ing mas'alah bimakna araftuha kelawan nganggo maknane lapat araftu ngerti tatawa weruh sapa ingsun ha ing al mas'alah wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.